Mas. Nggih. Siapa di? Napa gasmu? LPG mu nyeblok sikalku yo. Dasar lain dak sikil nang isor. Karena sapa gasmu kuwi? Ndut, di. Oh no! Nyapa apa Bu? Nyapa ngono burene? Lah pianti Bali nok Memang tak celok mek takon ngelungne ciduk pi lho. Berarti memang nyawang no. saiki owo Saiki wae akeh. lumayan wo. Wong kurang ajar we. Kok malah mentreng tok. Jukune ciduk akeh lho. Yo Dik. Heh, nggih ngrukupne kowe wi. Dan apa wih cangkemmu? Alah godak manuk dalane lunyu kepleset natap tembok di. Dadi wok ini nyapa? Malah diwok menar pisau kan go jeli. Cangkemmu lho, Di. Wis saya. Lah nek makan ya wis tak cari to, golek penginapan sing piye. Awakmu malah manutmu kidi. Lah mukidi ki lho selerane selera rendah. Umpama penginapan ngene ya, kelasnya hotel 57. Lemeke suket bantale watu. Kamu noke, cuma seneng ngamu losmen. Lah, minimal losmen kan ya apik to, Di. Masamu losmen wis memper nang kamar los lemeke damian. Sapi yo piye kok. Wes, glutone njaba kono pisan lho. Aku ki ngono pliket, awakku sumuk. Mak sumu atau piye to, Dik? Apa dicepote masih pisah? Panggah ngono ae. Tiwoke pengen adus jedinge ndang isenono. Lah kowe, engko tak aku sing mlocot. Iget. Kok panggah buru vitamin ae. Jenenge wong urip kan butuh vitamin to, Di. Kowe iki rasane neko-neko, Ndut. Awakmu luwih seksi. Maksud ta? Kakean sek kurang gizi. Walah senja ya. Yo, kok wis tak golekne sabun sik. Ndang isenono jedinge. Banyak. Masuk ya ini cukup. Banyak kok dolali kok kerja Bang. Oh nggih, Pak RT, siap. Ya wis tak ngomong liyane ya. Nggih. Jabate kok gendingno, ben tandangi dhewe kono. Sik. Jabat